kawuryan wus sunyoruri Aurora mangrehing ukara no tanpa palupi atilar silastuti sucana sarjana kelu kalulun kala tidha Mastana Sidam sekaring bawana langgeng Kakang Narada Kakang Resi Kanika Putra Amr kencang warudayang Pak Pong Buk Bolong kali codhe sapa sing gawe wonten timbalaning ngadhawudi miji dhateng pisowanipun ing Raka Sidik Pangudal-udal rikala sakmangke sampun ngantos ndadosaken kejut raosing manahipun Kakang Narada krana anggen kula wantun amboyongi dhateng rawuh paduka Kakang Resi wonten ing Bali Martya Kunda Manik Kakang Narada. Nadan sejatosipun radi guragapan raosing manahipun ing Raka Sidik Pangudal-udal. Nanging bawanipun ing Raka menika ngiyup sandhap padha paduka Adi Pramesti. Mila menawi katimbalan ing wancirina menapa dening wanciratri kula mboten badhe suwala namung mastuti dhateng sabda tama paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Kula nonton. Kakang Narada ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan ing mekaten mugi kasekecak anggen jengandika lenggah. Inggih sampun boten kirang prayogi wiswanipun ing Raka Sidik Pangudal-udal. Apa dene sira Bathara prayogana ngira ngadhep ning ngarsa ulun nggih Bathara. Ulun inggih Rama Pukulun. Sampun boten kirang prayogi wiswanipun ingkang putra pun Bathara. Namung kepareng nguklu ngaturaken sembah sumangga ming pangabektinipun ingkang putra kunjuk sandhap padha paduka Hyang Adi Pukulun. Iya Indra Lun Tampa. Ora liwat pangestu ulun tampanana kula pundhingga jimat paripih dayanana ing kasantosan Pukulun. Kakang Resi Narada menapa Kakang Resi saged anggagapi dhateng menapa ing dados legetaning manahing rayi pun Manikmaya. Dene dinten sakmangke kula wantun amboyongi dhateng jengandika Kakang Resi Narada. Dalah. Dosa menapa ing badhe kula sandhang. Nadan jatosipun ing Raka menika mangertos nanging kula mboten badhe wantun munjuk atur sapa paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Jer kula ngrumaosi bilih pangwaos sawetahipun wonten ngasta paduka Adi Pramesti. Mila monggo Latri ambabaraken ingkang sejati mengkah menapa ta wigatosipun dening paduka Adi Pramesti ngawontenaken pepanggihaning para Jawata wonten ing Bali Martya Kunda Manik mriki Di. Kakang Narada punapi? Dinten sakmangke kula nglempaken sangganing para Jawata krana badhe mahargya tumedhaking kanugrahan. Wondene kanugrahan menika saking pangraosipun ingkang rayipun Manikmaya menika boten mujudaken panugrahan ingkang sami kalian kanugrahan ingkang sampun tumurun wonten ing jagat. Krana kanugrahan menika mangke badhe katandha ingkang sakmangke sinten ingkang saged angratoni wonten ing tanah Jawi Kakang Resi. Inggih. Kula mangertos menawa ing dados sabda tama paduka Adi Pramesti Bathara Guru lajeng keparang paduka gandeng sakmangke ingkang rayi sampun animbali saha amiji dhateng pun cakraning kerat supados sakmangke manjing dados wujuding kanugrahan utawi wahyu ingkang winastan cakraning kerat
menapa ta winastan Cakraningrat krana wahyu menika ingkang badhe ambabar tumedhak ing trah Nalindra wonten ing Nusa Jawi Kakang. Mekaten Di. Lajeng Paduka Adi Pramesti Bathara Guru sampun paring dawuh dhateng sinten? Nalika semanten kula sampun andangu dhateng pun Cakraningrat supados sowan wonten ing Bali Martya Kundha Manik Titi Kelenggan sakmangke. Ingkang wigati bidalipun wahyu menika mangke supados sineksen dening para Jawata. Supados kinantenan donga pangestuning para Jawata saged ambabar katentreman Kakang Narada, Kakang Resi Kanika Putra. Siang Pantara Ratri amung cipta pukulun Tanono lian kaeksi mila katur kang domane prasasat rageng ulun kang sumembah mung gwing pratanta Prabu miang kagungan to singsim sasampun prapti katonas topukulun latonoro pati Rama dewaning sun Nomo sidam sekaring bawana langgeng Kakang Narada nembe kemawon dados reraosanipun para Jawata menika boten pangling Cakraningrat ingkang sampun suman ngabiyantara wonten ing Bali Martya Kundha Kakang. Dalah inggih Di. Menika pun Cakraningrat ingkang kepareng sowan ngrasa Paduka Adi Pramesti Bathara Guru awon sae lepat leres
tumunten katimbalana menapa ta wigatosipun lan badhe kados pundi aturipun Cakraningrat menika kala wau. Cakraningrat niwunten timbalaning dawuh kuwi wangadi pukulun. Mestine sira mboya kekilapan kelawan dawuh ulun. Nalika semana bilih titik lungguhan samengko kita ulun piji mangarsama ning Bali Martya Kundha. Manik kene Cakraningrat tadah wadana pukulun namung mangsa bara nganggen paduka badhe njenengipur dhateng kawontenanipun ingkang abdi. Badhe kaparingana pidana kula mboten badhe suwala miwah sak mangke badhe kaparingan bebingah. Lajeng lelabetan menapa ing sampun kula tindakaken pukulun. Cakraningrat niwunten timbalaning dawuh. Apa ta sejatine dene jeneng kita ulun piji ana ing ngarsa ulun sayekti jumbuh kelawan dawuh ulun dina samengko. Ngertiya. Lamun sira wis nyalira wujuding kanugrahan. Wondene kanugrahan mengko dadi sarana pinardawa turasing para nalindra ingkang padha mapan ana ing tanah Jawa. Mula nggon kita mudhun ana ing jagat samengko tintingana titah ingkang padha ulah puja, ulah brata. Lamun titah mau duwe darah nalindra tegese turas nalindra. Kita wajib nyoba kelawan titah mau pas punapi mboya minangka dadi swarga kita lan kita lenggah ana ing raganing titah mau. Sabab ngene Cakraningrat jejering kanugrahan mono kudu pas nggone ngempanake papan sarta kelenggahane. Jalaran lamun kita mboya pas mapanake kelenggahan kita ana ing raganing titah sayekti bakal ngubar jagat saisine. Nanging ngertiya lamun titis nggon kita matrapake tanduk satemah papan pelenggan kita jumbuh kelawan raganing titah utawa pambeganing titah mau sayekti engko ingkang narsakake dening para dewa lan bakal mbabar katentreman Cakraningrat. Ratune Ratu Tama Pati-patili-nowe Pranayaka tiasa harja panagare becik-becik panagare becik panagare becik-becik kanyata traing kusuma yang lungeng kadung malengkung lir kaleresan Dodot tidem rabawaning ratri Prasto menpasilan sing hati-hati aja kaya bocah cilik. Kula Narada kula nyuwun pamit. Ya sing hati-hati ya Cakraningrat. Muga-muga aja kliru nggon kita momong lan jagat titah ingkang pantes nampa kanugrahan Wahyu Cakraningrat. Nuninggi ngestakaken dawuh. Sepisan malih kula nyuwun pamit pukulun sing hati-hati aja kaya bocah cilik Cakraningrat.
Kakang Narada, punapa iki? Sampun cemeplong raos sing manah kula. Dene sampun nyumurupi dhateng bidaling cakrane kata inggih. Namung tumraping karo Sidi Padaludal, mboten namung dumugi semanten. Anggen paduka sampun ngraosaken plong telengging penggalih paduka. Inggih. Namung tasih wonten pakaryan tuwin kewajiban anggen paduka memanuhi dhateng lampahipun cakrane rat. Sampun ngantos klintu anggenipun pados kasuwargan Kakang Narada mekaten Indra wonten timbalan. Kayiwangan Suralaya ulun pasrahke lawan jeneng kita. Ulun lawan Kakang Narada nedya memanuhi lakuning cakrane rat nggih Pukulun. Sembah kula ingkang dherekaken Jengkar Paduka Iwang Adi Pukulun. Monggo Kakang Narada, monggo dikula dherekaken. Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra ae ana ae
bakale lumut ambraganggeng awita dedenceng-dencengan kentos walu gembel manyor-manyor duk ning dungkul wana dadi alas-alas dadi wana. Lesmana putuku ngger cah bagus. Ya kaya ngono kuwi ngger. Wong kuwi duwe gegayuhan ya kudu wani rekoso. Monggo kowe besok bakal nglintir ke prabone. Anak Prabu Duryudana ya wong tuamu. Upama anak Prabu Duryudana ya wong tuamu kuwi wis keladuk yuswa bakale panjenengane lengser ke prabon. Lah yen panjenengane lengser ke prabon kuwi ateges kowe ing bakal gumanti ke prabone anak Prabu Ngastina ya kuwi wong tuamu. Ning aja enak-enak kapienak tegese aja mung gampang nglungguhi klasa gumelar. Yen bisa wong ki bebodro, yen bisa wong ki budidaya. Merga sarana pambudidaya kamukten sing mbok rasake besok bakal langgeng. Ning yen kowe tanpa pambudidaya, kamukten sing mbok rasake besok kaya mung sak gebyaring tatit, kaya mung sak gebyaring kilat, Ngger. nggih Eyang nanging menika alase kok peteng Iki jenenge alas Krendayana. kok Eyang saged ngertos Loh, Eyang Musaka Lima kuwi wong pengalaman. Alas ngendi-endi aku ngerti. Wana Krendayana, wana Tik Brasara, wana Bombong Wirayang. Ngono? inggih Alas kuwi kabeh ana gunane dhewe. Wana Krendayana kuwi papan kanggo wong nenepi, wong Tapabrata, wong golek pesugihan ki wana Krendayana. Mergo apa sebabe? Wana Krendayana kene iki papane Sang Hyang Bathari Durga utawa kene iki sinebut Kahywangan Dandang Mangore. Mula kene iki akeh jem setan pripayangan, akeh memedi. Memedi biasane surjane abang. Ting trecek ora karo-karuan. Ana memedi sing mangane akeh bareng ngempul kleru ora ta ya. Apa orang sini-sini? Lagi sepisane wis sung. Sing maksung. Niki lho Dik Pate. Citraksi. nggih Ning kowe aja wedi ya, Lesmana, kowe aja wedi. Kabeh mau minangka dadi panggiri godha. Kabeh mau minangka dadi pacoban. Yen kowe ditekani jam setan pripayangan, ora usah tok ngetke, ora usah tok rasake. Suarane ora usah tok rungokke. Kuwi engko dadi bakal srana nggonmu ketekan penjangkamu. inggih Apa kowe kalah karo Abimanyu? Apa kowe kalah karo anak-anak ratu liyane? Iki Wahyu Cakraningrat ki lagi dioyak wong sak jagat. Yen kowe iso nggayuh Wahyu Cakraningrat, dadi pepunjuling titah, dadi mantasaning putra Ngastina ingkang pancen pantes nglistir keprabaning Sang Prabu Duryudana. Nggih, Ngger, kula aturi tetek kemawon. nggih ning kula tratapan Yang Pate Mergane mlebet alas wau kula pun maca tulisan lho. Gone Bagong kok dienggo nang kene. banyak banyak hewa awan hewan beubu aas bubu Buas. Buas kok bubu. Buas. Lah niku sing marai kula tratapan atiku tratapan Sing jeneng Godha kuwi ora mung wujud kewan galak nanging uga wujud apa jenenge kuwi? Jem setan priprayangan. Mula kowe ora usah wedi, kowe ora usah gila. Jem setan priprayangan kuwi sawijining koma sing kalah dhuwur derajate karo menungsa. Jem setan priprayangan ki koma wurung wondene kowe karo aku ki koma dadi koma sejati. Derajate menungsa karo jem setan priprayangan ki dhuwur menungsane. Nek nganti kalah karo jem setan priprayangan, yen ngono asor derajating putuku Lesmana Mandra Kumara kalah karo bangsaning jem setan priprayangan. inggih Yang lajeng anggen kula tapa caranipun krados pundi sajeking urip kula dereng tau tapa Yang Mula dadi anak ratu ki ora mung enak-enak tenguk-tenguk nemu kethuk, lintang-lintang nemu gong. Awan-awan nemu perawan ki aja kaya ngono. Aja mung sapenake dhewe kaya ngono ya. Najan kowe iki putra Narendra ning kowe kulinakno rekasa, kulinakno rekasa. Ngono.
Merga rekasa kuwi dadi panggasah panggung kaling jiwa supaya dadi wong sing ketrima uripe, supaya dadi wong sing kedunungan derajat lan pangkat. Inggih. Wong tapa kuwi sedakep. Yen perlu yen iso kuat ngadeg utawa lungguh. Lungguh ana sela mburimu kuwi tanganmu nutupi dada. Nggih. Ya, ditutupi dadane ya. Nggih. Ngestaken dawuh. Lho, kowe krungu ta? Setan-setan wedo iya. Setan-setan anggere krungu swara dada kok iya. Rumah saku kaya do bungae ra jamak-jamak. Iki ora usah dirungokke, kuwi demit-demite dandang mangure. Demit-demite dandang mangure. Ngono ya? Nggih. Ora usah dirungokke, ora usah dirungokke. Netra tingkem. Nggih, ora dahar, ora ngunjuk. Ora sare, pokoke lenggah. Yen perlu ngatur mlebu ning napas. Ngatur Bajra Hirawana. Ngatur mlebu ning napas, ora kendhat nggo ngucapake ana ngagengake asmaning Gusti. Kanthi cara mengkono, apa kang dadi panyuwunmu mesti bakal kasembadan, Nger Lesmana Mandrakumara. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kombang ngajaping madu sarining tawang. Susuh angin ngendi nggone menawi tetela mekaten kula nyuwun pangestunipun Eyang Durna lan Eyang Sengkuni kula badhe miwiti tapa wonten telenging wana Krendayana yang kowe aja kuwatir, Ger. Mbahmu Sekalima karo mbahmu Plasa Jenar bakal nunggu karo kowe ana ing jabaning ngalas Krendayana kene. Ning ya ora cedhak-cedhak, ning ya ora caket-caket ana paribasan adoh diceraki cerak tadohi. Inggih matur sembah nuwun. Mengke nek sampeyan krungu wonten swara ngonten berarti kula mati. Hus. Ora sak kepenake dhewe kaya ngono. Wong arep apa ki aja gagas sing ora-ora. Wong wani nglakoni tapa iki petungane mung werna loro, mati apa mukti. Nek mukti ya mukti tenan, nek mati diikhlaske jiwa ragane. Matur sembah sewu nuwun. Wis tak tinggal ya, Ger. Muga-muga nglakon penjangkamu, Ger Lesmana. Inggih, Eyang. Palugon lakune lekas lukita. Lukita linuting kidung katung. Atung kadereng ngomong memangon manah kahayu sigra miwiti semedi maladining Sang Lesmana Mandrakumara. Wis gumolong tekad nedhi anggayuh wayu cakraning rat parandening mangke dupi prapteng wana Krendayana. Dadi mandheg mangu satemah katang saged angesti dhateng ngena lampah tapa brata kocap. Lampahing wayu cakraning rat mulat lenggahing Sang Lesmana. Wis wanu bilih menika putra ing Ngastina. Sigran jajaki wujuding wayu cakrane rat manjing angganing Sang Lesmana Mandrakumara. Kanjeng langit kelap-kelapaton
Lirkin sanging risang mawe gandrung. Wah, berkensong warudayong pak pong. Di wonten dawuh Kakang. Mboten kanyono-nyono jebul agles sayu cakrane raganipun. Mapanaken angganipun wonten ing angganing titah. Ketitik menika putra Ngastina Lesmana Mandra Kumara lampah tapa wonten ing telenging wana Krendayana. Nampi kanugrahan. Nanging tumrap kula kok dereng tentrem manah kula. Tuwin dereng pitados kalian jejeg adekipun Lesmana Mandra Kumara. Parempat duka Kakang Resi. Monggo Adi Prabu Bathara temtu ngertos dhateng legetaning manah kula. Lare mriki dadi ponco bilangkur miyen Di. Pandhawa Tata Gatiwisraya Indriaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana suwene aku mapan ana ing tengahing alas Krendayana kene. Wis watara suwe ora mangan daging ing kidang menjangan aja kok kidang menjangan wregul wae kaya sinumpet dening panguwasaning dewa. Lah kok dadi iki eneng pawongan ingkang soroh nyawa laku tapa ning kene ya. Ya. Mbok menawa iki dadi utusaning Jawata dadi panganku den aja sambat kaningaya. Saut gulumu mlebu ning wadukku dadi panganku ha. Lagi topoe disaut badak. Oh. Badak kok jaketan. Oh udunding. Jebule macan. Ayo aja mlayu. Mulai yang penemban ketiwakan ya. Pilahing Mastu Nama Sidam Skaring Bawana Langgeng. Lesmana durung nganti telung kedheping paningal kita kena godha wujuding macan bae. Satemah kita melayu kapiyandeng. Dadya tengara lamun jeneng kita dudu sipating satriya sejati jalaran kita wedi mati nanging gelem mukti. Dudu raga kita ingkang dadi swarga ulun sing gedhe pangapura kita Lesmana. Kula wis matur ta nek tengah ngalas niku akeh kewan. Ya nek kula ora iso wal kula wis almarhum. Ana apa iki Kakang Durna? Wah kok sik to, Nger. Kok sik kowe iki kena ngapa lek kok dadi pucet? Lah kok dadi pucet?
kaya wong keweden kuwi kena apa? Nuwun sewu. Mboten kanthi kanyono-nyono. Nalika kula tapa dumadakan wonten wujute macan loreng sing nyedhaki kalih kula lagi tapa ditubruk kula mlayu kapiandeng kula wadul karo sampeyan yang kondur mawon wangsul mawon kula wedi tenane Lesman. Wong ki ora kanggonan bejo ya kowe kok, Ngger. Lah monggo lagi wae aku kuwi bakal jujul karo kowe merga kowe wis kedunungan wahyu cakraningrat. Saka paningal batinku, wahyu wis manjing ana ing anggamu. Nanging mung merga kowe wedi digrogodhok karo wujuding macan. Satemah kowe wujuding satriya ingkang wegah. Rekoso nanging gelem mukti. Kuwi kabeh ora dadi jalaran nggon kita kedunungan wae ayo dibalani lek tapa mboten pun mboten ajeng tapa pun kula mboten ajeng gayo wayu napa-napa entuk kraton Ngastina ya syukur ora ya ora apa-apa dadi ratu lintar kepraban ingkang Rama kula Rama Duryudana ya kula ngucap syukur dene ora dadi ratu ya wis lah sing penting slamet urip kula mangan enak turu kepenak mawon kula mboten ajeng gayo ayu tangga mati. Lah kula dhewe ya ora ngerti. Lah pambegane Lesmana nggih ngonten nika pripun le arep supaya kula karo sampeyan iso ngereh-reh. Wis kaya ngono kae ora iso direh-reh kan nika mlebu kamar terus ungkep-ungkep. Dikandani napa-napa ora ini tutupi bantal nika. Lesmana nika adat-adat ngonten nika. Sing ngandani ngetripis akeh banget, dheke malah ngorok. Bantale dijupuk wis ngiler. Niku Lesmana kaya ngoten niku. Nggih lah pripun? Wangsul daturke napa wontenipun Sang Prabu Ngastina mate. Irem Rama dewaning sun ing
Persasat sampun tepung gelang kekalangan anggen kula ngupaya dhateng Anggir Sombo. Parandening sak mangke bejaning awak sampun pinanggih wonten ing papan mriki. Jebul lenggah wonten ing wana Krendayana menika nggadahi pangajap tuwin gegayuhan menapa nggih? Nggih, Paman. Ing sepisan kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Nggih, kula tampi. Ndungkap angka kalih kula ngertos rawuhipun Paman Garbaruji menika dipun utus dening Kanjeng Rama supados angulari dhateng kula. Rak ngaten. Nggih. Lakar mekaten kalaresan. Nggih, ngaturaken panuninging tanpa pepindhan. Dene mekaten anggenipun Kanjeng Rama ngatosaken dhateng Kang putrapun Samba. Namung sakmangke nyuwun pangapunten menawi Paman badhe anganti dhateng Kang putra supados wangsul dhateng negaring Ndorowati menika kula nyuwun pangapunten. Menika dereng wancinipun. Menapa sababipun Anggir Samba paring dawuh dereng wancinipun menapa wonten gegayuhan ingkang dipun jangka dening Anggir Samba. Inggih. Jagat sampun keberbeken ngumandanging sabdaning dewa ingkang badhe matedhaken kanugrahan ingkang winastan wahyu cakraning rat. Monggo wahyu menika sakmangke badhe manggen utawi badhe momong jagatipun dhateng para putra-putra Nalindra utawi para pangeran pati. Monggo kula menika atmajanipun Nalindra ing Ndorowati Kanjeng Rama Prabu Sri Bathara Kresna. Pengajaping manah kula menapa boten bejo kemayangan menawi ingkang putra sakmangke pinilih dening para dewa saged dados wadhahing wahyu menika Waman. Dados Anggir Samba anggenipun lenggah wonten ing wana Krendayana menika badhe alampah tapa anggayo kanugrahan. Mekaten Paman. Yata laruta sakaing godha sangkara kala. Yen amutusa sang Sri. Oh. Menawi kula mekaten kula jumurung ndederek. Supados sakmangke boten wonten ingkang nyarusiku tuwin giri godha lenggahipun Anggir Samba nganipun lampah tapa. Menapa dipun keparengaken kula anengga dhateng Anggir Samba. Kula mapunten. Menawi Paman Garbaruji badhe nengga dhateng putrapun Samba, kula suwun kanthi sanget radi tebih mangke mindhak. Boten saged manteng anggen kula lampah tapa Brata. Nggih, ngestaken dawuh. Radi tebih anggen badhe anjagi Anggir Samba. Mangke menawi sampun kasembadan kula dherekaken kundur wonten ing para Garuda. Inggih, Paman, ngestaken dawuh Paman. Matur nuwun nggih. Anjabala Pandhawa ya kumulung mangung siring. Sigra sedakep putra ing Dwaraka. Satring parang Garuda Raden Samba ya sang kusuma kilat maka. Tanana ingkang pinindeng kejawi amung panguwasaning dat kamurweng dat. Netra mandeng pucaking grana. Sinambiyanata mubal babaling kanepson miwah unjal huswa. Meminta dhateng pangawasaning para dewa sageta tinampi minangka dadi wadhahing wahyu cakraning rat kocap. Lampahing wahyu ingkang mus uwal saking angganing Sang Lesmana Mandra Kumara. Sumurep putra ing Ndorowati lampah tapa wonten ing wana Krendayana sigra tumiyup dirgantara manjing angganing Raden Samba anjajaki dhateng watekan tuwun penggalipun putra ing Ndorowati satring parang Garuda wau.
Mandyabala Pandhawa mbya gumulung mangung siring sata Kurawa. Kambaungge Srokatiti. Batobat. Nuwun amit masang kaliman tabi tirebening laduni dumawaing tamang towang. Mboten nyana babar pisan bilih wonten ing mriki kula pinanggih kaliyan setunggiling satriya bagus sakrak sigra. Monggo nyatanipun nembe kemawon kula menika dipun bujung-bujung satunggiling dubriksa ing mapan wonten telenge wana Krendayana. Raden, kemarin kula badhe nila krami. Menawi dipun parangaken kula badhe nyuwun priksa panjenengan menika sinten Raden? Dipun temangaken kula menika awon-awon ngados mekaten menika kula menika pun inggih satunggiling wanita saking kiwa tengen dusun sakiwa tengening Krendayana mriki wonten kula menika pun endang pamikatsih. Nami kula pun endang pamikatsih. Parapan kula cenil. Batobat. Raden. Monggo ta kula aturi Mas paosaken dhateng kula sekedhik kemawon batobat. Nadyan kula menika wujudipun lare dusun nanging kula nuwun sewu lho mboten kula menika pamer dhateng panjenenganipun Raden anjupun tandhingaken dhateng wanita saking kita menika kula mboten kawon. Wanita saking kita menika kuningipun namung kuning dipun paes. Menawi kula namung amali alami. Kula menika mboten mawi menapa-menapa ning darakan awak kula menika pancen ya wis saka kanane kuning batobat. Mangke menawi panjenengan menika cumrup dhateng kula batobat, menawi mboten panjenengan menika mboten kula nuwun sewu lho. Mboten ambruk wonten ing pangkonipun pamikatsih batobat. Kula timah ngendhat kalimurda Raden. Joget kemawon tabuhane ana sing bablas to. Menika sami kemawon sami menapa nggih? Sami kepencut kaliyan kula. Ora kok sik gumunku lho. Tengah ngalas kaya ngene kok ana wong wadon. Mongko nggonmu matur kelawanku banget nggonmu Mamet Prana. Kowe iki sapa? Nami kula pamikatsih. Panjenengan sinten? Aku putra ing Ndarawati, satur ing Paranggaruda Raden Samba. Batobat Raden Samba. Ya. Lah terus wigatimu apa? Kula menika dipun bujrung dubriksa saking mapan wonten ing wana Krendayana mriki Raden. Kula mlajar. Kula menika namung pengin pados kajeng garing kinarya kabetaning Bale Wisma nanging nyatanipun wonten ing wana kula dipun bujung-bujung Gandharwa batobat. Ning gumun kula lho sareng kula dumugi wonten ngajengan panjenengan para Gandharwa menika sami adrih keplajar. Mbok menawi adrih kaliyan kasudiranipun Raden Samba. Ya mbok menawa ngerti marang yen to aku ki dudu wong loro saudon telu saurupan. Aku kuwi dudu wong sak pepadane nang aku kuwi putra Nalendra ing Ndarawati ketitik busanaku wae wis beda karo wong-wong liyane. Mbok menawa para Gandharwa dubriksa mau padha wedi lan padha ngraita lamun aku kuwi sawijining satriya ingkang sekti digdaya. Ning nyatane ya pancen mengkono. Inggih kula kiyambak ugi gumun lho. Ing atase para Gandharwa menika galak-galak sami karemdhar daging menungsa nanging sareng sumrung dhateng panjenengan lah kok sami mlajar batobat mboten nginten babar pisan bilih mekaten Kas. Kegiatan Maduka Raden. Lah iya. Lah terus gandeng kula nuwun sewu. Blaka Suta kemawon kula menika wonten griya kula menika ijen. Lho. Dewe inggih. Lah anak batobat lho. Kula menika dereng kagungan putra, kula menika dereng gadah anak. Lah bojo kula pedah. Yen ngono kowe kuwi suwijining randha ditinggal mati karo bojomu ning kowe durung duwe anak. Inggih. Wela. Terus pundi kok wela lho?
Terus pundi kok ngendikanipun bela menika? Tembung bela menika wonten terusipun mestinipun ngaten. Orang kosek to. Aku ki lagi gumun. Gumunipun menapa? Lah wing ngatasé kowe iki ming wong desa, wong pinggir ngalas. Mongko uripmu dhewe. Gumunku lho. Sajeg jumlek aku kuwi dadi wong kraton, dadi wong negara. Wing durung tau weruh ana wujuding wanita ingkang kasulistianing warnane padha karo kowe iki ora ana. Bat-bat aja bengok. Aja bengok. Aja bengok. Urung apa-apa kok bengok. Kula menika saking gumunipun menapa injih mekaten panjenengan namung alembono dhateng kula. Bat-bat sampun kulina menawi piyai kakung menika badhe nggadahi pengajeng-ajeng menapa menawi lajeng ngalembono dhateng setunggiling wanita menika kula menika sampun kulina wong kula menika sampun kulina dialem dhateng sinten-sinten. Ning ngatanipun nggih boten saged ngrubuhaken dhateng jiwa kula, wewatekan kula tuwin boten saged ngrubuhaken dhateng manah kula. Lah iki saiki coba aku tak takon karo kowe gandeng aku kuwi putra ratu, aku kuwi putraning Nalindring Ndarawati. Aku ki ya pengendang apik. Kira-kira piye? Upamata dos pundi? Kowe iki ninggal omahmu sing mapan ning telenge ngalas. Kowe ninggal omahmu, wong dasare kowe ya ora duwe sanak sedulur, kowe ora duwe tangga teparo, kowe ora duwe ruwang. Upama kowe tak kanthi menang negara ing Ndarawati, penere ana ing kasatyan Parang Garuda. Neng kono kowe ora tak bakal tak dadekke juru pengangsu, juru panebah pasareyan, juru dang kuwi ora. Nanging kowe bakal ndak sengkake ngaluhur yen gelem lho. Upama gelem kowe njajari lenggahing putra Ndarawati satru ing Parang Garuda. Tobat panjenengan mangke lingsem lho Raden. Kula menika namung tiyang dusun. Kula menika namung tiyang pinggir wana. Cerak watu adoh ratu. Menawi ngantos tata krama kula mangke dameling semaduka menika malah kula menika dipun mangke dadi nampi pituno saking Sinuwun Prabu Ndarawati. Ora mengko tak labuhi. Sing jeneng wong saka pinggir ngalas urip ana ing negara kuwi pancen kudu bisa ngadoptasi. Beneran ngendika menapa lho? Lho tegese kuwi madhake karo kanca-kanca ruwange karo pastrawungane ngono lho. Karepku ngono kuwi, ning supaya iso ditampa kuwi jenenge apa kuwi? Patopat kula mboten marta. Ning menapa panjenengan kersa saestu lho tenan, lahir batos, lahir batin. Menawi kang rama mangke mboten maringaken, lah yen perlu aku tak wani karo wong tuaku nek pancen wong tuaku ora ngeparengake aku dhaup karo kowe. Pamikatse ngaturaken panuwun ingkang tanpa kepindhan. Pilahing Mas Tunama Sidam Skaring Bawana Langgeng Raden Samba tak kira jumbuh kan pewatekaning ramamu ing Ndarawati lah kok jebul ora padha malah rumangsaku bumi langit pewatekaning Nata Ndarawati lan putraning Parang Garuda yen ngono muspra tanpa guna nggon kita laku tapa brata gayuh wayu cakrane rat ulun kudu nglungani saka papan kene sapa yo dalah wangune aku wis kedunungan wujuding wahyu cakraning rap. Lah kok ana swara dumeling ana ing karna nyebutake lamun wahyu bakal ngoncati papan kene. Waduh. Wah, lah mbok menawa nggonku kegut, nggonku rubuh, jiwa kasatriyanku karo si Pamikatse. Aku koncatan wahyu cakraning rap. Wah, lah dalah. Ya ming kari abot endi? Abot wahyu apa abot mboyong wong wadon ingkang ayune uleng-ulengan kaya ngono. Pamikatse. Wis ora apa-apa. Perkara wahyu ora oncat ora apa-apa ning aku butuhe kak. Lho. Waduh.
lakuning lekas lukita linuding kitung katung kadarang ngomong mamangun manah rahayu. Oh, terus pundi nggih? Waduh, paman. Kula nyuwun pangapunten. Menawi paman dangu kaliyan kula lingsem. Lingsem jalaranipun Paman boten sah etok-etok dangu dhateng putra ing Parang Garuda. Mestipun paman sampun ngawuningali dhateng lelampahan. nggih. Sawenehing kanugrahan menika mesti mawa pacoban. Namung tiyang yang badhe nampi kanugrahan menika kala wau kiyat menapa mboten nampi pacoban ketitik anggir samba dereng kiyat nampi pacoban. Wontenipun lari dusun ingkang slestya ing warna kedugi ngrubuhaken jiwa kasatriyanipun anggir samba. Ingkang mekaten sampun satrepipun menawi wahyu ingkang sampun lenggah wonten angganipun anggir samba tumulya uncat. Nanging kula mboten trima Bab menika dipun aturaken kaliyan Kang Rama kemawon. monggo paman. Miat langaning kalangkiwan aglar mandaan moncara Dinon lir kekonang surm sorotetan badang Sarawu Paduka Kanjeng Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya ya. Abimanyu tak tampa ora liwat pangestuning Wak Windawati Tampanana. Kula mun dicundhaka panglingga murda. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Gatotkaca tak tampa pangestuning Wak Windawati Tampanana. Kula pundi nggo jimat dayanana ing kasantosan. Bekti kula sinuwun. Iya ya Kakang Semar tak tampa tiba sepadha-padha. Ndadosaken kejot raosing manahipun ingkang putring Tanjung Anom. Dene Paduka Kanjeng Prabu kepareng rawuh wonten ing Plongkowati, kepareng ingkang putra Cemadung Dawuwa. Abimanyu, kula wonten timbalan. Sayektine praptaning Wak Windawati mau nuruti kelawan sasmitaning Jawata. Ing wektu dina iki dewa bakal matedhakake wahyu ing ngaran Wahyu Cakraningrat. Mongko saka petunganing Wak Windawati putra Ngamarta kabeh ora ana ingkang pantes lan ora ana ingkang kuat sarta trep bakal nampa kanugrahan. Mongko sakakehing para putra Nalindra kabeh padha mlumpuk ana ing wana Krendayana ingkang wigati gayuh tumruning wahyu. Mula kang sangka kuwi gumolong ing tekad pepundhenmu Pandhawa wis nyarujuki rembuke Wak Windawati dina samengko anakku lanang ing Plongkowati supaya anggayuh wahyu kanugrahaning dewa kang aran Cakraningrat kanthi alaku tapa ning telenging wana Krendayana Angkawijaya. Miat langening kalanggiwan aglar mandan moncar tinon ler kekonang surem sorotetan badang kasoran bacaring purnameng kekono dasari mongso katiga menapa sampun dados gumolong ing rembag para sepuh apa sira ora percaya kelawan rembuke Wak Windawati menawi tila mekaten klilanana sakmangke ingkang putra ing Plongkowati anodi dhateng ketrimaning gesang manjing telengking wana Krendayana. Gatotkaca wonten timbalan. Awat-awatono adimulanang Plongkowati nanging wanti-wanti pitungkase Wak Windawara. Aja cedhak-cedhak nggone awat-awati si Abimanyu. Upama ta mengko Abimanyu ana apa-apa tarena dhisik karo Kakang Semar. Ngestakaken dawuh Kakang Semar. Nggih, ngestakaken dawuh Semare konten prayekna semore.
Semar. Kula sinuwun. Aku percaya marang Kakang Nayantaka. Amat-amat ana si Abimanyu. Titi preksanen kanthi netra batin. Nggih. Merga wong bakal nampa kanugrahan kuwi cepak godane. Mula sing prayitna ngati-ati babakan godha. Aja nganti ento mengko si Abimanyu kelakon gayuh wayu cakraningrat. Anakku Blangkawati ora kuwat nampa godha tumuli wahyu oncat kabeh tak pasrahke marang kowe. Nyuwun pangestu, ya sing ati-ati Kakang Nayantaka. Anut lakune ngkara engone patine Sang Abimanyu kena ing citra tandya Sang Satyaki magbut ngambil sanjata eling-eling traing wita radya tedak turuning Saptwarga mila wis datan aneh lamun lampah tapa brata gedhe pangaribawane. Dadya panas telenging wana Krendayana wonten ing kayiwangan Dandang Mangure. Akarya bingung Kang Samya. Mapan wonten telenging wana. Datan kantun lampahing wayu cakraningrat. Dupe nyumurupi ana cahya manter sak sadalanang. Katingal padhang jagating Sang Angka Wijaya. Anggraita bilih menika kasuwarganing Sang Cakraningrat. Tanpa taliwara manjing angganing risang Abimanyu. Jonggo ringe tutuk mengolir gua sela mangleng ladal wis ana piyai loro sing mapan telenging wana ingkang siji merucut merga bakal tak tadah kala mangsa. Wah, aku dadi iki ana wujuding wong bagus nedeng laku tapa mongko aku selak luwe merga kudu mangan nggon kudu nyambung urip aku lan anak-anakku. Saut kowe ning grumbul. Piyayi enom keladuk wani lali karo welinge kengwa ing Dwarawati. Petruk nun. Wah, mbok yo rasah duntang Pak, Mbak ngoke-oke wektu. Iki kudu sebabe ndaramu mabur.
niup saka Dirgantara. Kowe nek bandem pelem rak titis to. Kowe entuk laporane tanggaku pelem entek tok bandem. Wong entuk lutisan kae iku ya mangane. Weh, setan iki. Kae colongan to? Heeh. Iya, wis ora metu. Oleh lutisan wis winganane kok saiki diutahke ora. Adimu apa kakangmu sing entreng? Darahmu kae uncalono Bagong apa gareng? Nek ora ngono ndak ora mandek aku diweling kudu prayitna babakan godha. Bagong. Ampun nyengeni Bagong. Siwa Semar ning opo? Kula diweling karo Kang Waindrawati. Iya. Nek samangsa-mangsa Ndara Abimanyu wis kelakon kedunungan wayu, nek enten godha sampean ampun melu-melu. Niku dienggo panggasah pangungkaling jiwa ingkang rayi Ndara Abimanyu. Nanging adiku lanang disaut macan pun mboten napa-napa. Sing jeneng wong gelem laku Bratapa niku anane ming mukti napa mati. Ning mang percaya kalih kula. Kanthi kacamata kula. Ora ana wong agiyajul ora. Mata batin. Mata batil, batin. Batin. Niku nek wahyu wis manjing anggane Kang Rayi, mula mangnengke mawon mboten sah dinapak-napakke. Mati apa ya cah iki? Aku mung manut kowe lho, Pak. Ayo Ndara Garukaca kuwi otot kawat balung wesi kok. Monggo nek lagi nesu adine diganggu macan niup saka Dirgantara kuwi awake wis dadi robot kabeh. Avenger. Petruk Avenger ki apa ora? Semar ora tau ndelok film. Ndelok film ning sapa Jarwo. Siap, Bos. Senengane nek omong, adimu piye iki? Nengke wae. Nengke wae. Yo, ademu munggah truk bali yo, Pak. Yo. Aku ki Kang Slupan demit melu jatilan wae. Ditinggal bali nggo truk kowe bengok-bengok. Apa meneh kok mati? Mati nang kene sing ngopeni sapa? Mbok urip. Tak gleleng. Aku ki urip anggere tak tekem suwe wae urip kok. Ayo sing ora iso mati wae. Kowe dadi panganku Sambato, bapa ngakoso ibumu Pertiwi. Kowe mesti bakal tekaning pati. Macan yen pancen Abimanyu dadi sarana slametmu lan slamete bojo lan anak-anakmu ingkang tok tinggal ana ing Grumbul. Aku ikhlas tekaning pati. Ning aku njaluk kalawan kowe. Kowe aja durga ngongsongso yen pancen nggonmu mateni Abimanyu kuwi lahir batin goleke sandang pangan anakmu ing mapan ana ing Grumbul. Aja mbok pangan dhewe. Ingkang luwih wigati anak-anakmu iso kecukupan nggone mangan ragane Abimanyu, bojomu iso kecukupan nggone mangan ragane Abimanyu. Yen perlu prail-prailen dadi pirang-pirang supaya kabeh iso ngrasakake
Nggone Abimanyu wis ngiklasake pati uripe dinggo supaya tetep sempulur nggonmu urip ana ing telenging alas wana Krendayana mawon. Om pilahing Mastu Nama Sidam Sekaring Bawana Langgeng Abimanyu madal saka saliring pacoban nadyan kita wis pikantuk wujuding wahyu cakraning ret nanging kita tetep lila legawa prapteng lalis kanggo uriping sak pepadha kita luwih-luwih wujuding satu kewan wujud sardula kanthi kaya mengkono ulun tetepake lamun trep lan pantes kita kedunungan wahyu cakraning rat Abimanyu. Gonjang gancing langit kelap-kelap katon lir kinsanging risang mawe gandrung iki ngopo to Bang jajal ceklek jajal ngono tok ana wujuding wong wadon mapan ana ing tengahing alas atobat menawi paduka danguan kula penendang pamikat sih. Endang pamikat sih. Iye. Apa sababe dene nyaketi si Abimanyu? Raden, kula nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng dhateng paduka Raden. Kula dipun bujung-bujung wujudipun dubriksa gandharwing mapan wonten telenging wana Krendayana. Monggo nyatanipun kula menika urip ijen. Nyatanipun kula menika namung ijen wonten telenging wana mapan griya kula wonten sak pinggiring tepining wana Krendayana. Pendak-pendak tansah dipun bebeda dhateng para gandharwa tuwin para dubriksa. Tobat Raden. Kula nyuwun sepantun paduka ngayomana dhateng kula Raden. Srananing nggonku ngayomi. Kula mun nggih dipun ayomi tegesipun kula menika dipun wengku dados garwa panjenengan. Nadyan mboten mujudaken garwa saestu kula menika dipun patobat kados selir kemawon kula menika sampun purun menapa abdi panjenengan watong kula tansah caket panjenengan Raden. Pamikatse kula wonten dawuh. Upama to aku nampa ngalanen pasuwitanmu tegese aku bakal ngorak-arik lawan penggalihe garwaku ya kuwi Yayi Dewi Siti Sendari. Aku wis sabaya mukti sabaya mati ora bakal nibake katresnan marang sapa wae kejaba lawan garwaku. Upama to aku supaya nulungi kelawan kowe kanthi caraku wis mamu tak pindah rada adoh saka tepining wana Krendayana supaya ora dadi slana nggonmu tansah digiri godha dening Gandharwa. Kuwi uga sawijining dalan ingkang prayoga. Ora kudu aku mengku garwa utawa nampa kelawan pasuwitanmu. Yen nganti aku sesenggolan utawa aku nampa kelawan sira pamikatse, tegese aku gawe tatune penggalihing garwaku. Monggo tatu penggalihing garwaku Yayi Sendari ora bakal ilang selawase urip. Nadyan bebasan kempong pira jambuluwanen Abimanyu nanging Yayi Dewi Sendari ora bakal lali lamun Abimanyu tau tate natoni marang penggalih garwaku sing tak tresnani. Mula sing gedhe pangapuramu. Menawi kula meksa tegese niatmu ingkang kaya mengkono mau ora nggonmu niat kepengin njaluk tulung nanging nggonmu niat kepengin muktekake awakmu kari karana meksa kelawan si Abimanyu. Cara ingkang mengkono mau aku rasa rujuk. Yen kowe meksa lawan Abimanyu paripaksa kowe tak singkirake sarana tumindak ingkang rada nalisir saka angger-anggering kautaman pamikace. Tobat. Semangkean kowe semangkean banget Batobat. Dume wong bagus. Dume nom-noman rupamu bagus. Kowe duwe kekuatan ingkang lahir batinmu
ora iso digagapi dening sapa padamu. Banjur sumangsa ngarane ngatasé ora gelem ngayomi karo sing ringkih kaya wujuding pamikase. Kowe ora ringkih. Nyatane yen kowe ringkih, biyen-biyen kowe wis sirna ana ing telenging pinggiring alas. Nanging tekan seprene kowe isih urip tegese kowe kuwi dudu wong wadon ingkang ringkih, nanging kuat lair lan batinmu. Kebukten digodha dening Brugdubriksa lan Gandharwa pirang-pirang sasi, pirang-pirang taun. Tekan seprene isih bisa nyawang gelaring jagat eseming rembulan. Niatmu ingkang kaya mengkono mau mung beteke kowe kepengin suwita lan si Abimanyu, ora duwe niat apa-apa. Munggonmu kepengin giri-godha kelawan anteping katresnanku kelawan garwaku. Wis saiki kowe arep ngajak apa-apa? Tobat gugu karepe dhewe piye to? Wah, untung durung tak sikep ya, Tru. Ya ngawur ora. Plantangan ora. Kae pukulun Bathara Antarada. Dong apa ya dewa-dewa? Ayo nyoba Ndur Abimanyu. Lho, Ndur Abimanyu iki kathok apa dicoba? Wo. Lupa ta, Tru? Mangkel aku omong karo kowe iki marai jengkel, marai mangkel. Ora kencang karo doyong Pak Pong Bu bolong kali cedhe sapa sing gawe aja ngono ya Abimanyu. Wahyu Ratu ya ana Wahyu Nalindra, ana Wahyu Ratu tegese wahyu ingkang kagem piyai kakung wis mapan nang angganing kita. Wahyu ingkang bakal manggon dadi baboning ratu besok uga bakal ana. Lah ngerti ya kowe tak kandhani aja sok ngucap kaya ngono. Merga wong urip ning alam padang kuwi manut karo pepesthening kodrat. Kodrat kita ora kok kaya sing kita kandhakake. Ning urun ora wani narbuka dina samengko mundhak nampa welaking dewa. Besok ana wanita yang bakal kedunungan wahyu ning babon ratu yang bakal nyawiji lawan jeneng kita bisa nyambung turasing sejarah Nalendra. Syukur-syukur Abimanyu wonten maring adawu. Ndara dasih ngendikaning Wakming Ndarawati. Merga apa? Kabeh mau wak wis nampa sasmitaning dewa. Pancen dadi kodrat sarta pestining si Abimanyu ingkang keduga nampa wahyu cakraning rat Koko Prabu. Wah Prabu nanging gumaregel manah kula sareng Iwang Pikula Narada paring dawuh mekaten siji pesti loro jodho telu tibaning wahyu. Papat kodrat ki ana nguwasaning sing gawe urip menungsa mung sak derma nglakoni. Mekaten Koko Prabu. Inggih. Tasih gumana musik wonten ing manah kula wis ta ora sambok pikir. Mung manut karo jantraning sing nglakokke merga kowe karo aku kuwi jejering titahing Gusti. Monggo Gusti ingkang parigesang lan tansah nglakokake kaya ngapa laku ning uripe awake dhewe iki mung kari manut marang pepesthening kodrat. Inggih ngestakaken dawuh. Kakang Semar, kula. Bendaramu entuk wahyu cakraning rata. Kula nderek remet. Kula nderek bungah. Kula nderek. Lah golek kelek kenceng to. Ngopo? Enak buandem saka kene. Kula nderek. Mam. Genah ya. Rasa dikone wis. Yo. Aku tak liwat kene sing rada nresep. Men ora ditung ro juragane. Sing liwat kono paling papat. Sing 22 liwat kono. Kaya ismen wong liwate kaya to gagas ora. Muga-muga dadi pancatan sempulure kabagyaning si Abimanyu sarta dadi pancatan besok bisa
sempulur tedhak turuning para Pandhawa ya Semar. Mugi-mugi Ndara mugi.